ingsun rungokno suarane Pak Margio prihatin was kokong meje seneng kene iki lho. Moga sih dari jero cetha, iki cetha sing disiapke Smarandana. Pasang Smarandana metu kinati sanduk. Loh, Jat. Ning seneng iki disenggaan kari dingmu lho. Seneng aku sidhen-sidhenku lho Mbak Rani. Ngono kepiye? Le 15 kae. Muni kepiye? Sapa wae sing ora trenyuh? Iya. Ayo Pak yo. Tuhu dahan tanpa karya sengkang rena makan Gusti gelong rinu sa
aku wong ayu nduk. Jan andakku Retno Pengasih opo mak ora kaya-kaya bengi iki aku karo kowe ketok ana ing duka nglampar kewengkon kuwi ladeg kapane won Karangmaja kene. Oh iya sing isi bakune aku karo kowe ngaturke syukur ora ngasane Hyang Widiwasa para kadang sumitraku kene padha ngagungke asaning Bathara lantaran resik-resik unggul ganteng kene ngono lho. Oh iya mak. Ya muga-muga para kadang sumitraku kene bisa anane unggul ganteng iku bisa mupangat tenan. Khususnya kaum tani anane unggul ganteng iki bisa murakabi satemah ing kono bisa tandurane tikel mati kel woh-wohane satemah bisa berkah lan barokah ngono lho. Oh iya mak. Lan bengi iki anane wilujengan iki mawis ana diadani kegiatan werna-werna akeh banget. Iki saka pambyanture para pepundhen, para pinisepuh lan warga masyarakat ana ing padukuhan nglampar kene. Ya saka keparenge Bapak Budi Haryono sing minangka mandhegani kegiatan iki. Oh ngono. Ya muga-muga keluarga Bapak Budi Haryono sagutra satemah ing akhir tembene bisa dadi amal jariah ngono lho. Oh iya Pak. Lan kaya ngene iki bisa murakapi marang tangga teparo kiwa tengen Magersari kene. Yo ngono mak iya ha iki nduk aku gumun jaman saiki sik akeh unggul utawa ana unggul sing murakapi mergo kinupeng wit-wit gedhe katrangan bener pengendikane para pinisepuh wit-wit gedhe iki bisa mbabar katentreman lahiran batin iki ya ning kene iki ana buktine tenan. Oh ngono to mak iya ya sing baku ayo kowe karo aku ketok ana kene mricot-kecut sauni-unine mergo aku kowe iki tenan wiwit aku isih Joko Tumaruna daerah Wonosari Mengetan Mengidul ngono wis wae gaweku biyen anggere daerah Karanganom Jati Ayu Bendungan Bali Wiladeg kowe ora kler aku ping 3 kok Bali desa biyen iki. Oh ngono to Pak iya. Saiki iki ora tau ketok ki mergo saiki kahanan. Nah iya. Yo nek ning daerah kene mbiyen oh tenan. Tekan Semanu, tekan Ponjong, tekan jajah desa Milangkori. Yo. Ayo ora perlu kakean ngomong saiki ngaturke seni budaya pinangka dadi jejeg ajeking kabudayan kita. Mergo DIY iki tenan daerah istimewa sing dienggo cecolok bab budaya mula daerah istimewa Yogyakarta sak Kubang klebu Gunung Kidul ki aja nganti keri gawe kudu caos pisungsung bab budaya ngono lho senajan to kutha cilik ning Yogya ki kota pelajar kota budaya ngono lho. Oh ngono Pak iya ayo coba aku tak nyuwun grambyangan peloke bem pinangka dadi srana nek Yogya iki beda karo kutha liyane kebak unggah-ungguh kebak tata krama Subasita iki nek Yogya iki kondhang ning ya ku mau mergo ana piwulanging P4 jepi buka bonang gending P4 bukane kaya buka gamelan priangan kae. Swara ibu
karsa dadi panjurang setia senindaki kelima Pancasila nyata dadi dasaring negara. Suara bapak sinebut eka prasetya perluan kebrayan ojo mungkar perluan pribadi panca karsa jati banjur setyo tansah nindakake kalima Pancasila nyata dadi dasaring negara. Suara bapak, suara ibu duet. Iki piwulanging P4 yo. Iki nek dionceki ngono negara kita iki negara gedhe saka Sabang sampai Merauke beda-beda adat istiadate beda-beda kapitayane parandene iso manunggal tetunggalan dadi siji ditaleni nganggo sing jenenge Pancasila. Piwulanging P4 ku tenan kebaunggah-ungguh. Beda karo zaman saiki wis dorali karo piwulanging P4. Ngono ora mokal. Saiki iki bocah saiki iki do ora iso lan wis do radong kepiye carane ngajeni wong liya ki ora roh. Oh iya ya. Nek biyen iki bocah cilik-cilik iki liwat ning ngarepe wong tuwa kuwi ya nderek laku. Klamit apese. Ya saiki ngendi ana. Kepara liwat ki melayu. Yen nganggo motor kepara gas gede. Oh iya ya Mang. Nduk apa angger kowe aku ketok ana layang disertai tulisan mergo kowe bengi iki mapan ana bali dusun dukung lampar ana ing Kukuban Wiladeg Karangmojo iki resik-resik umbul banteng iki miturut cerita-cerita iki biyen sing mathok iki kepundenku kakek ning Pantalan biyen. Oh iya dadi aku kowe iki pengen nerusake sejarah mbahne ngono lho. Oh iya ya muga-muga kalis saka Sambikala Purwa Madya Wusana. Hamnika ana layang saking Bu Endang Sunaryo pemilik omah Trengguli nderek Mangayu Bagya kula nyuwun gending caping guning nggih sendika caping gunung. Oh iya sapa ayo Slendro saiki grambyangke Slendro. Saiki nek ora Slendro pancen aku ki nek ora Slendro kurang sandil ora medem nek. Ya, sapa? Ayo kudu Rekotowati. Nek ora Rekotowati ora Tonjit. Sapa to? Aku iki kok pinggir dhewe nomor 2 ki Rekotowati. Sugeng dalu Pak Dalang.
Nggih, sugeng dalu, monggo. Pun caosi caping gunung. Saben bengi Ayo saiki wis ora, nek mbiyen saben bengi. Karena saiki wis ora kaya biyen kok nyawang wis trima. Suarane pore pancen kaya bledek. Ha iya. nembe anu Pak esak Pak Nggih, ya mulakno nek bengi nyambut gawe ke awan ki ya seret to, ora awan bengi nyambut gawe. lah selone nek bengi kok ya Pak Bengi nyambut gawe awan ora seret. Ya kudune diwet-wet kok awan bengi yo ngliyet wae. kejar target Nggih. yen memacan mong karo janur kuning Takutange Mas Suhar. Coba nyata wani ampuh. tak kudange Mas Suhar Wah. Wani tenan. sing diwedeni apa Wah, sing dikutang kuwi meneng wae. Saiki kuwi iso wangsulan kok arep dikutang kuwi. Ora gumun. kembang wae weton gunung Ya. Suarane dicengkokke ngetril ya sik tayek. ngetril gak tuh Nggih, Jan. Sesuk Rani karo Tini iki ira ngetril. Kudu sinau. Ning ya mau kudu sing stiti nek ngetril aja kebablasan. Piro aku iki lho ora tau ngetril. ngedrak ora gur cukup ngetril ngedrak bedolange Ayo. Pacitan Serwi Ora ki nek ana kanca lah nek ora ana ya mepet terus. Panas udan Balik. udan panas panas udan udan panas panas udan Yo yo. aling-aling Ya aku iki weruh ora aling-aling. los capek gunung
rasa aku jila-jili bahaya mengko Natyan waton sarta banyu madhep mak nggo pos utawa terminal kena ngaso nek wong ngaso ki piye mak dayo seret kena karo cerita-cerita luwih dhisik iya karo jejarake wingi kepiye to kepiye ngono iya kok isa-isane ngono iya adik puno duit cerita adik no yudik yo wingi adik no ora mboten kok Pak yakin niku ada jelimput. Ceritane gebadaran. Ayo, lah ya kuwi maling ki gebadaran ya. Ayo. Sekar bisa nyaman gunung desa dadi lecah dene nora ilang
Nduk, apa mak iki mau capek gunung. Sak gunungan langgam, sak gunungan wirama ndandut monggo dijaepongke. Iya, Mak. Saiki ngetokke sinden sing nom-nom kuwi lho. Oh, iya nak rani sak kanca kuwi. Iya. Ayo. Jajal kaya ngopo? Ki bocah sik do sekolah-sekolah parandine duwe kepengin sinau budaya Jawa. Ora aku ya weling nek seneng sinau budaya Jawa, waton kudu sing mantep. Aja mangrutingal. Aja gampang kena godha. Nek godha bebayani. Ora kudu sing tetek. Arep ana bocah ceniningan kan tekan bae. Ya. Ayo ngaturke lelagon apa, Mbak Rani? Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cani. Nggih, sugeng dalu. Niki badhe ngersakaken kembang rawe. Oh, kembang rawe. Nggih. Mangke wonten pamundhut pepeling dipun caosi. Pepeling kaya saniki kembang rawe. Nggih, kembang rawe rumiyin mboten napa-napa. Monggo.
Rangga Sambrono Kekane Kurawanito Kekane iku paling kesane iki jarape ketinggal wae matur nuwun Kembang rawe niku mau. nggih Aja seneng-seneng karo rawe. nggih Pokoke tenan. Nek seneng karo rawe bahaya. nggih Pak Nggih. Iki sing kene Mbah Rawe iki men wong kono-kono nek kowe aja. mboten Tenan aku wanti-wanti aja seneng karo kembang rawe. nggih Pak Ya, genti, Mbak Tiwi. Arep ngatur ki lelagon apa? Ayo Mbak Tiwi. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cani. Wis kendalu. Ayo alon-alon ngatur ki lelagon apa? Nggih, niki langgam ngimpi mawon. Kok ngimpi? Nggih. Monggo. Ngimpi. Wingi aku yo ngimpi ngipake kowe. Nggih po, Pak. Karo ngipake kowe nganti kowe tak truk ngono. Ayo langgam ngimpi. Ngamberake tak gadang ki sesuk suarane saya apik, saya pinter. Iya, Mam. Kita gadang tenan kok. Aku saya bojone dalang. dalang pundi niku, Pak? Manut. Tanggung mawon, Pak. Sinten dalang enom. Tanggung kardose. Bebasan tanpa Dek ngapunten lho Pak niki nderek belajar kula langsung mulai mawon nggih. Yo. Langot bebasan Karang isih bocah kelas 1 SMA seneng kaya ngene wis tenan kok. Tak kauli kuwi. Suarane jan kaya Jolontara iki. Ngiter ngiteri jagat ngulandara Ketungkul ngumbar katungkul ngumbar kekasan satemaki nawa Yuk buka celuk.
ya gak pas aja nganti dilarak sik bocah cilik engko ndak mesake ndak tele-tele. Ayo tinggal bacutke laku amarga ingkang sinuwun lagi membeng sungkawa nek kowe karo aku kesuwen yon ndak nampa duka yen ngono ayo mak tak dereke ayo enggal kepiye to mengko kersane ingkang sinuwun aku kowe kudu ngerti apa to sababe ayo tak dereke mak kuku sing dupaku melut lengeng biasa ngateke kalengku sagung jajahan nanging sangit tanging sang resikane ko putra tumurun saking wiyadi bul siniket ingkang lagios suka pari suka kacan itu sinten kang kinareng medal jawi Narpati Jaya Sugriwa ngawe ingkang putra kekalih Jaya Anggada Jaya Anila preksa kumang ngasta Raden Jaya Anggada Jaya Anila pating larat pating lulu lamun Cinandra kaya Sardala Wikridina